Kaya sinipi jojo Rangari mawi netra kucak mundarandir Udanani rondran nang pindha tentang ora wariban Jebul kowe bermani inggih Kang Mas kula ingin rayu pun bermani sing berbuki kali ngasih mau pangapunten kula Kang Mas kowe sing ngrubake kalingan nganti warata bumi iki sapa seperti tahu pengringkehake aku nyepeleke karo aku banget aku rasa ngrangkumi pakaryan iki bukan Mas sampun kae penampi tulus raos sing manah kula anggih kula suka sabiyan alih saking dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama purun sangkang Bathara Wisnuwang purun sangkang Bathara Brahma aku lare moksa njaluk tulung aku sing kuat aku sing kuat kampungake dibani wis lancang inggih sepinten 40 nuwun pangapunten boten wonten ceceking manah kula ngrungine paduka Kang Mas Baraka kowe pamer kowe umuk iya Dupepe duwe pusaka permati. Rumang samu tumindakmu kaya ngono apa wis bener. Iki pakaryanku. Wis kowe duwe milik. Kowe duwe pamrih. Kang Mas Baraka aja kowe ngomong cap. Bapak pisan ora ana ceceking atiku milik marang pakaryan sing kok tindakake aku wong mriki mestuti dalem pangandikane Kanjeng Rama. Buka hidup. Ora minggat lakon kroson tangan. Subhana negare ati.
Cocok turi kok cepat kamu. Jajan deh. Keris mungsak godhong tarik ora kangen kasih arep kulitku jodan yo baik yo ikut wah yo baik ya. Jojo sangawi ngowi monetro bocah mundarandir otananiro ranai bermadi waspada lagu ojo kali Jojo kakekku orang wadukmu
bisa trinikra wujud dadi tangga dadi gajah tanpa ana pusaka utawa tata cakra ya lari. Ajeng napa sampeyan Gus? Ajeng napa? Nyampunake Kang Mas Barata. Napa nek Barata mati perkarane rampung? Tunggali piye? Sareh. Panjenengan iku tedhak turune Bathara Brahma, anak mantune Wisnu. Kudune mikir kanthi wening. Ditata penggali. Niku mboten pusaka sembarangan. Pusakane Kang Rama niku mboten pusaka sembarangan, Den. Pangmunaing satu sekti. Ndara cakra Baskara. Lan malihipun mboten susah sampeyan ngelangi Barata pun. Wong sampeyan pun nindakake kewajiban panjenengan kanthi sak mestine kaliyan sampeyan pun rampung. Nggih to? Iya. Wetingas wis rubuh kabeh pun. Kamuktene ben ditemukan neraka si Barata. Sampeyan aja milik. Aku ora bakal milik ya. Ora milik pun. Dadi negara niku mboten berkah. Percaya napa mboten kali atur kula. Sababe opo? Niku asale saking gugut. Kayu ingas niku gatele ora umum. Upamane niku mengke dadi kraton. Niku isine manungsa nggih manungsa gatel raga. Ngaten. Emang-emang. Pun pangsul mawon. Mangkono nggih. Sapa ngerti? Sapa ngerti nek bakal bisa nentremke negara niku dadi ayem tentrem niku dadak turun sampeyan tak yo ora ngerti. Wong kabeh niku nek keparingi Gusti sing gawe urip. Iya, Kyai. Nek disawang sakribatan Barata iso ngrampungke pakaryan. Ning dadi yang gawe niku sampeyan. Kok niku mboten rampung. Niku Kyai ketemu karek nemu. Keten? Iya, Kyai. Pun kok tangsul mawon rasa digagas Barata. Pun boten saged dipikir.